Halo sedulur-sedulur kafe, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel, kembali lagi ke channel saya Tova Veno. Piye kabar sedulur-sedulur? Yo, moga edot dipari kesehatan, rezeki melimpah barokah, sehat ayam tentrem. Amin ya rabbal alamin. Iki vlogku tak lekasi seko kamar lur. Iki ceritane aku lagi karo kok tonggoku iki Rizky. Iki bar subuhan. Ge arek ngajak jenengan-jenengan kabeh neng suatu tempat. Tempat wisata ya? Wisata to. Tempat wisata yo arek nduduhke kahanane. Tempat wisata neng daerah Lipar sing dijenengke apa Riz? Gunung Sriten. Gunung Sriten. Kononnya neng embunge ya? Neng embunge. Gunung Torono embunge. Yo wis langsung mangkat ya Riz. Yuk. Let's go. Mari berangkat. Oke, sedulur-sedulur kabeh, iki aku karo Rizky wis tekan parkiran lur. Parkiran Gunung Sriten utawa Embung Sriten. Kene iki selain gunung, iki yo ana embunge lur. Iki asline aku wis rada sauntara ning kene. Tapi lehku memulai vlog, lehku neruske vlog iki ngenteni rada padang to lur. Soalnya ternyata kesuwen. Dan bar sepure ini ternyata le teko kesuwen ngono kuwi. Ya langsung wae tak dudukke terus ya. Oke. Jadi ning kene iki pegunungan sing pucuke, ya ora pucuke Dik. Lantai 2 ne, nang pucuke kono soalnya. Kono kae. Lantai 2 niki ana embunge. Oke. Neng bu, ono iwak epora ora mudeng aku. Wih, ki embung iki embung gawean yo padha karo embung langgeran lur. Jadi le dikethuk sik kayak dinai apa terpal kok karet apa apa jenisnya. Wih, mbek dine banyu. Tapi rak ning pucuk. Ngono kuwi. Kenggo aku yo bakal arek duduke njenengan pucuke kono. Keindahan-keindahan nih ngono kuwi. Saya tak duduhke pemandangannya sing kene sik lur ya. Iki ana keterangane. Mohon tidak duduk bersandar di pagar. Nah iki. Aja do semendi nang pager. Ngono kuwi. Ayo sebelah kono iki ndi ya, Etan. Kidul. Heh? Oh kidul. Oh iya kidul. Tak duduke ning jenengan kabeh sebelah kidul. Iki tak duduki pemandangannya sebelah itu lur ya. Kono kan etan. Oke. Srengenge sing mletekke sebelah etan. Oke. Kene kono kidul. Ning kono gunung kidul lur. Lumayan adem lur ning lur. Kowe terakhir ini kapan, Is? Terakhir ini SMP, wis tahun 2015. Oh, suwe. Suwe ya. Berarti ya padha. Oke, sering ngene. Ketutup mega lur niku. Ya wis lur, iki langsung wae arep tak teruske munggah. Tak duduke jenengan-jenengan kabeh. Pemandangane nek saka dhuwur. Dadi gunung sing paling dhuwur dhewe ya. Kuwi. The view. Heeh, view-ne. Wis kok pucuk.
Oke, Lur. Iki aku wis setengah perjalanan sing arek munggah. Iki tak duduke ning jenengan-jenengan kabeh view-ne nek saka kene, Lur ya. Ayo lanjutkan perjalanan menuju puncak Sri Ten. Yo rada mungkis-mungkis lur iki. Soale lho. Dalane. Cengkeh metu kabeh. Telundak-telundakan ini iki. Telundakan wis semenan tapi iki. Lumayan mungkis-mungkis. Aku wis arek tekan. Mas. Wah, iya. Oke lho, Riki aku karo Rizky wis tekan puncak Sri Ten. Iki paling dhuwur dhewe lho Riki. Iki puncak paling dhuwur dhewe. Iki ya ning kene iki ora gur aku. Pengunjunge iki ya lumayan oke iki pengunjunge ning kene. Do menikmati pemandangan Gunung Sri Ten. Iki mburi ku e. Background-e Gunung Merapi keteral lho. Ya ketutupan anu lho. Ketutupan pedut karo mega. Coba tak zoom e lur ya. Oh. Rene rada serbit-serbit. Kae kok nek rada awan sithik insyaallah ketara. Ngono kuwi. Lumayan adem lho ning kene lho. Oh iya iki ning makam iki. Makam sapa ya, Ris? Petilasan. Petilasan. Petilasan siapa ya? Apa ya? Kia Kia Gengri Teng. Di paling ini jenenge ngono. Oh, ya ada dulur kene iki pucuke gunung iki ana kuburan lho. Pesarean. Tapi nggih ya sedhe. Tapi Jawa ya, Lur. Tulisannya Jawa. Jadi background buri ini Jogja lho ini. Ono kering? Eh Jogja, nek ora kleru ding. Bener iki, Mas? Oke, kono iki nek ora kleru Klaten. Aku ki terakhir rene iki wis rada suwe lho. Antarane tahun 2015. Zaman semono iki dalane urung aspal, urung corblok lur. Heeh. Oh. Mbiyen ki aku ki tahun 2015 karo koncoku Panji. Karo Anggi. Kayak karo sapa Simbah, Simbah Dwi. Zaman semono, 2015 tekan saiki wis sekitar 6 tahun. Kuwi. Pokoke ning kene iki pemandangane jos lur. Iki puncak tertinggi kedua ning Gunung Kidul. Sing pertama kan anu Nglanggeran. Wih, kayak sing kedua kene. Jadi kanggo sedulur-sedulur kabeh sing pengen ngisis utawa arek nyante utawa plesir di sore ini lur ning Gunung Sri Ten. Jadi kanggo sedulur-sedulur kabeh sing ora arti panggone iso buka map lur. Soalnya aku mau yo rada lali tur dalane. Aku mau yang buka map. Embung Sri Ten ini diterke karo Mbak Google Map. Yo ngene iki lur, pemandangane ning pucuk
Puncak Sriten. Iki semakin padang iki pengunjungnya sampe saya oke lho. Kayak itu. Iki kumpul perjalanan saka ngomah saka ngleri. Ngleri Playen. Rene mung antarane ya setengah jam. Setengah jaman ya? Setengah jam. Ya punjulo sithik. Jadi saka ngomahku ngleri nyang Embung Sriten iki ya setengah jaman. Soale sing suwe iki le saka suwe sing ngisor kono lho arek munggah ira. Dalane munggah. Tur liku-liku ngono lho. Aku ora hafal dadine aku rindik-rindik. Ngono kuwi. Tapi aja lali nek rene nggawa jaket, soalnya wadem tenan ini. Ngono kuwi. Nggih. Jenenge dalem ndi? Kula Semen. Oh, Semen. Nggih. Mbok napa mboten tepi? Mboten. Tofa. Nggih, Najib. Najib. Nggih. Nugrawas. Tofa Nugro. Oh, niki Semen sedanten. Nggih. Oh, nggih. Dalem pundi, Mas? Kula ngleri Playen. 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 Waduh, lali ora tak pasang ki tripod iki. Iki oleh kenalan oleh Batih iki, Lur. Yang dalamnya Semen mah. Terus Semen tanda kita berang jam. Setengah jaman. Oh berarti yo podo ya. Oh aku mah yo setengah jaman. Yo pun jula sidik. Oh selesai sekolah. Selesai. Oh tapi isak berapa mah jadi? Selesai lah. Sekolah terus mudi. 5 minggu nih. Kalau SMK kali Wonosari. Oh SMK 2. Kelas mana? Kelas kali. Oh kelas 2. Oh, ya. Sekecake Mas nggih. Nggih. Oke, sedulur-sedulur kabeh iki aku karo Rizky pindah anggon urusan. Iki wis lungguhane enggak sibuk. Dadi aku lungguhane enggak sibuk cedak embunge lho. Dadi kanggo sedulur-sedulur kabeh sing pengin plesir utawa nyure utawa piknik Embung Sriten iki recommended lho. Nek dienggo plesir, rekomendasi. Getor ning kene iki menyediakan fasilitas-fasilitas. Yo ana musala, musala tinggo salat kuwi. Ana kamar mandi karo WC. Jadi rasa khawatir tenan. Tur kene iki yo ana warunge lur. Warung sing sebelah dhuwur kono kuwi ana warung beberapa warung tapi nek pas Ramadan iki tutup. Ngono kuwi. Sing buka warung sebelah iki. Cedak pokoknya sak kanan kuwi iki nek misale Ramadan barange tetep buka ngono kuwi. Ya wes, dulur-dulur kabeh iki gandeng wes awan. Jam 7 seprapat. Kayak iki dadine aku karo Rizky langsung wae arek nyuwun pamit. Cukup semene sik di Diary of Tofaveno, kapan-kapan dilanjut neh nang vlog-vlog saya selanjutnya. Salam akhir dari kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.